pati. Ketoprakan ini. Sukenginjang Kenjo Ayu Lintang. Alhamdulillah. Duetipun Roro Jonggrang bertiga nggih, Pak? Ora apa-apa, loro malah biyen apik. Aja lali nduk sopi tanggal 7 gitu dilingkari. Tanggal 7. Tahun 2026. Oh, tahun 2026. Ya ampun, nggih. Nancani anak Mas Gading. Terima kasih Bapak, insyaallah. Cek tahun 2025 wis dikon ngungkeri lho, Mbak. 2026 atau 2025. Oh iya 2026. Nggih, Roro Jonggrang. Heeh, sing siji Roro Jonggrang sing siji mbane kuwi. Sisi recong. Dalam? Oh, langsung mawon nggih. Oke. Oke. Sragenan nggih. Monggo. Ora mokal yen aku nandang kasmaran, waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Tobat kowe wanita keparat, ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu pengging Prabu Damarmaya, aku duwe aji sakti Pandawasa. Pancen ayu tenan, ora mokal yen aku nandang
kasmaran. Baparan ora ngerti Bandung lanang jagat putra ratu panggih Prabu Damar Maulya aku duwe aji sati Pandawasa. Terima kasih Bapak Dikari sampun dueti. Sekali aja nanti masuk Jenang Gulo versi dangdut. Nggih. Oh nggih, Mbak. Kajengipun mboten namung Mbak Anting sekalian kalih Mbak Tatin. Kalian Mbak Tatin, Mbak Tatin. Orang ngupil wae. Oh, senengane om. Ora cutak-cutik. Maju dulu, engko nanti ki ora besesal-besesel gitu. Sini. Iya sido berdua, nanti berat sebelahku. Ini sini sini loh. Oh, ini sama Mbak Tatin juga enggak? Iya, sama. Ayo Mbak Tatin.
Hitungi. Piye malah roki? Ayo. Matur. Makasih. Mbak Tati nampun lenggah rumiyin. Nggih. Lah. Kenapa? Minangkani pamudutan saking Sik tak nilai HP meneh ya. Kadung Tresno kuwi lho. Kadung tresno ki aku duet Karo sapa karo kali Lintang to? Mbak Lintang. Ah, liyane. Liyane apa? Heeh. Liyane mau Ya gak dipikirke sike, aku tak ngucapke selamat ulang tahun nggih PKWL. Semoga tambah kompak, tambah seduluran sak lawase. Terima kasih supportnya buat kami warga Laras. Pokoknya sehat-sehat semuanya nggih Pak Bu nggih. Nggih, amin. Wis Mas, nek ra ono rasa golek-golek aku linggo wae. ono iku. Ono. Oh. Anu Apa? ae. Ning ora dhewe aku ya. Ah oke. Nah, mriki Roro Jonggrang lho, ning karo Mbak Agnes. Ya. Agnes lanang. Ah. Oh iya ya lanang wedok ya. Kok kudune lanang wedok Kuwi iki. lanang wedok ya. Oh. Apa Anu. mau ana lali janjine sama Bu Pras? lali janjine saking Bu Samijah, Bu Prastiwi ini Ya. dilintuni mawon. Mbak Tatim. Sama Bu Pras enggak? Iya, oh iya. Mboten napa-napa. Ayo Bu E. Ayo Bu Nyambut gawe Bu E. Iki padha-padha le atos Sik, lho. alon-alon. Alon-alon rasah melumpat. Alon-alon. Oh, iki madbleh-bleh madbleh-bleh dilangkai wae. Iki mungsuhe bapak mbiyen wong loro. Ditunggu. Nah, Iso ora. lali to Bu. Coba. Sik. Nah, Ah, Nek sing menyat wong tua kok angel ya uripe. Heeh. ditambahi mboten iki? Tambahi apa? Tambahi wong kok, tambahi apa? Tambahi duit ya kene. Moh. ah Mbak Oriza. Ya Oh Mbak Arisa, iya bener. Nyambut Ayo gawe. si cantik ini ya. Ah, Kok ayo dhewe wae Ben. Mbak Oriza. Heeh. Ya menika pemundutan saking sinten? Bu Samijah. Nggih. Nanging Nggih. mboten saged rawuh. Oh nggih. Matur nuwun Bu Samijah menika Nuwun Bu. sampun kula pinangkali. Nggih pokoknya matur nuwun kagem sedaya ingkang sampun support kita Monggo semuanya. Bu Kristin menawi badhe joget. Oh, Siapa yang mau joget lagi? monggo. Oh. Monggo Bu. Alah padune main entuk sawer to. Oh, alah. Kode. Kowe mbok ora ngono kuwi to, Deng, Gadeng. Ora ya aku. Aja ngono kuwi marai sini-sini. Nggih, Apa Bu. karepku ya kuwi. Alah ya wis pun padha wae jane iki. Monggo Bu. Mboten. Oh, ya. Pun mboten sah. Nggih monggo Mas. Nggih, Lali monggo. janjine Boten sah. kagem Ibu Samijah. Seunda-undaan ya.
Nggih, matur sembah Matur nuwun. sembah. Wis jangkep 5 sasi kowe ra ngabari gawe bimbang atiku iki mbok yo ngertenono apa sing tak rasa janji atiku ra bakal liya nelongso nganteni kowe teko aja tresnomu kandhani tekamu sajen bimbang ati mergo kowe ra ngabari tansah anteni aku wis ngucap janji siji panyuwun kudu jaga atiku senajan apa dan satalakoni muga-muga tresno iki nyawisi kowe ra ngabari kowe timbang atiku iki opo sing rasa janji atiku ra bakal liya nelongso ngucap janji sisi panyuwun kudu jaga atiku senajan apa tansah talakoni muga-muga tresno iki nyawisi sampun. Sampun. Jan, iki Nggih. lagi berapa jam ya Mas ngarape ini Nggih. tadi? Nembe wau latihane Isih bar hangat-hangat. ngisak lagi bar ngisak ki mulai latihan. Cek panas iki Mas ya. Nggih. Sik panas bar digodhog kok. Wah, nggih terima Nggih, kasih matur Mbah nuwun. Geter dan semua teman-teman sudah membantu menggarap ini tadi. Nggih. Sing ngedram medhase. Ameng-ameng nyawa. Lho malah wis meh gantung ngono ana sing ngomong ngono.
Wis gawe story, iki nek ngembruki aku piye yo. Lah. Apane sing ngembruke iki? Kuwi mau ke story lawang kuwi mau. Nah, iki terus apa meneh ding duet meneh? Ya. Mbok diselingi. Oh. Ya nganu wae, sing ngono terus klasik. Oh, sing klasik Oh, ya, dulu. sing klasik Apa digomong yen ing kono. tawang? Yen ing tawang tadi permintaannya Oh, Ibu lho, Menik. Oh, nggih niku riyen mboten napa-napa. Nggih. Ing tawang. Nggih yen ning Ini tawang. beliaunya juga melihat dari live streaming Nggih, ya, nggih, Mas. live Taiwan. streaming. Nggih, sugeng dalu Ibu Menik dari Taiwan. Alhamdulillah. Oh, yen ing tawang dulu ya, Mas. Nggih, nggih, Ndek. Bawane duet apa sendiri ini? Bawane kula dereng saged nek bawane. Ah, sendiri, nggih. Niki sok sumuk banget ya iki ya. Janji-janjiku eling sumedet ras ing tias ingsun nimas urang mas aja kesusu Gadang. Ayo. Ayo. Salah wis. nimas ingsun prasopo sinak senan bumi langit tangis ing tias soflene malik Mas. Loh, Soflene malik
Mulane kok madhep kene kriyip. Sebentar ya, Mas. Sebentar. Ini mboten napa-napa. Nek kesalahan teknis iki. Apa-apa. Ora apa-apa kesalahan Kok sik disikut sik. Lagi softline maintenance. Heeh. Itu mlebu. Malek. Softline iso malek iki kepiye ya? Mbok dibenake lho, Ding. Sik to, ha? Dibenake lho. Malah nyulek mengko nek aku sing benake ora tau nganggo softline aku kuwi. Suwek Mas offline Mas. Oh. Ini. Waduh, lah dilem kuwi. Dile mawon nek suwek tesih saged mboten. Mbok dipines. Napa ditambal tubles saged lho. Ini masuk mata Mas. Waduh. Masuk mata separuh softline-nya. Waduh. Gimana? Wah, tombok iki, Ding. Wah. Niku ngagem banyu pralon apa-napa niku? Walah mesakake. Wis aja nangis. Aja nangis. Gak apa-apa separuh aja gini. Wah, malah hapus. Senengane sing separo. Tekan diki mau ya bawane Mas. Tekon ndi ya? Tekan Bambar Sari. Ya, maaf ya Mas Gading, maaf Mboten nggih. napa-napa. Ngapunten Nggih, moro-moro nggih, ya mboten mlebu ngono. Nggih, mboten napa-napa. Soplen ki lancang senengane mlebu. Heeh. Softline ki ra dikon mlebu dhewe kok. Oh. Mlebu kok separo. Apa kabeh? Nganteni Langgamnya duet ya Mas Gading. Oh, nggih. Iki nganu sik. Klarifikasi dhisik, YouTube geger. Geger share. Oh, kenapa Mas? Gara-gara ini tadi. Oh, mergo aku udu mergo ke softline mlebu separo mau udu. Kenapa? Mergo aku muni arep dadi adikku Rasido ngono. Jane iki Arul sing arep dadi adikku Rasido. Arul sambeling kok. Senengane Udu sampeyan. Oh, adi wedok. Oh iya, enggak apa-apa. Nggih. Tapi calonnya ya sida loh Mas. Heeh, Kak. Yuk, Monggo. sekian sinten? Mas Gading dulu apa saya dulu? Oh, manut. Umume lho iki. Mas Gading sing nyedak rene apa aku sing nyedak rono? Mas Janu ngalih sik. Ki ngalih dhisik. Sira ngalih sira. Wong tuwa aja ganggu dhisik. Ulun boya kita. Boya pun api. Monggo. Ya aku yang kesana ya Mas. Nggih. Di sini mau. Aku tak ngalih ya enek. Ki kon madhep ngendi nek ngene iki? Hadap sini no. Oh, madhep mriko. Hadap sini sayang no. Mbok Rin, mriki lho. Madhep Mbak. kono sepet aku. Oke. Kene aku tak ro kowe Rul. Duduk apa berdiri Mas Gading ini? Oh, manut. Duduk apa berdiri? Derek. Derek. Aku ora oleh mungsuh ya sapa sing Duduk belum nggih aku ya. berarti. Nggih. Piye Mbak Antil? Ngopo to? Oh ya Mas Gading, Mas Gadange ya golek gandengan dhewe no. Mah pun boten seneng dhewe kok. Ya. Oh seneng dhewe. Ngondo bos senengane. Ning tawangan lintang wong bagus. Aku ngenteni tekamu bareng miku nang koso Kang Mas. Santakan ki pawartamu.
rong suarane ratri mas tresnaku sundul wit yati suarane ratri mas tresnaku sundul di hati Joget iki. Iya.
Pos. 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 Gerdu. Lah pos kok. Paus. Kaya nganu, Pak Gareng Semarang. Oh, sing dicenterak kuwi ya ta. Oh, karepku nyontone angel tenan lho. Lah yo nyonto apik ki angel tenan kok. Ah iya, Pak Dita apik. Wis Nyonto elek penak tenan. Lah iya. Wong Nyonto tumindak. barang elek ki penak, nyonto barang apik ki angel. Heeh, sesuk aku tak sinau sik elek sik gampang. Wes to? Wis dadi contoh malah arep. Wah, yo gek. Wah ceblung dhewe aku. Yo. Wah kaya Mr. Bean. Bajing lonjah, bajing lonjah, kastanan. Aduh. Narasan
Matur sang rakyana patih undang ing Prawadya Bala posur tambur miang suling pepandhen talutak miya bandira kakandha mawarna pindha calatyana seri kauryan galatala manare warta mansengune werti mangsengkunar numpak dokar metu nglatar Kang putra mundur sasana nyadung kabarman mansengkune medal jae numpak pit mini Kang putra dur sasana nyadung pawartiman kula Kang putra pun karta marmo ugi nyadung dawuh paman baik bawa ibadah aja cengkunyi ingkang putra kudawa kula pun jaya gati ugi jumajung dawuh ora usah banter-banter kepiye mbok sing cetha nyadung dawuh man ya anak-anakku para sata Kurwaja padha saur manuk ya nggir cukup ngrungokno rasakno lakonana yen wis padha ngrungokke dawuhku iki nggih man Dursasana wewon man saka aboting pikirku merga dipasrahi uripmu sak adi-adimu mula banjur aku ngudi cara kepiye bisane kowe mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda sak turun-turunmu aja nganti ana sing ganggu gawe aku wis ngerti lamun sing jeneng Pandhawa lan Kurawa kuwi pindhane banyu karo lenga kuwi ora bakal momor nyawiji dadi siji mbok dirasarati kaya ngopo ora bakal bisa ayem tentrem kir niku merga saka lambe sampean man meneng osik to meneng osik nggih Pandhawa Kurawa ora iso rukun apa meneh yen krungu jangkaning dewa ya kuwi Baratayuda mongko jangka kuwi kelakone dijangkah mumpung durung Bratayuda aku njangkah kepiye carane nyengkakke patine Pandhawa sing tanpa Bratayuda pendak malam Jumat kliwon aku semedya ana sakjroning wana nuwun karo Sang Pandya Bathari Durga supaya bisa mujuti apa kang dadi kekarepanku durung suwe nggonku tapa brata Sang Pandya Bathari Durga mrepeki karo aku nggih nggih lan wis tak aturake apa kang dadi sediaku dene karo Bathari Durga wis disaguhi. Nah, iki ngene, Dur. Yo, Man. Aku nampa pawarta yen ta wektu dina iki Pandhawa dibanjut kelawan para dewa merga keluputane si Puntadewa. Diboyong nyangkayangan ora wurung ya bakal nampa pidananing dewa. Cetha yen to bakal kelakon Pandhawa mati sadurunge Bratayuda dadi Dur. Niku wau awit saking ya kuwi mau saka karti sampekane Sang Pandya Bathari Durga nggone ngojo-ojoki pukulun Hyang Pramesti Bathara Guru. Kinen supaya golek-golekke dosane si Puntadewa. Oh, nggih, Mas. Lah lajeng badhe dos pundi niki, Man? Ngene, Dur. Antuk kabar saka Pandya Bathari Durga yen ta wektu dina iki ngamarta suwung. Anane mung pranaan Pandhawa ayu bebarengan para Kurawa momor nyawiji karo wadyabala saka Dandang Mangure ngluruk negara Ngamarta. Numpes para pranaan Pandhawa. Sepira kekuatane para anak Pandhawa yen wis ditinggal karo wong tuane ora urung kabeh padha ngentengake patine. Oh, nggih. Niki cethane ajeng ngluruk teng Ngamarta niki, Mas. Iya, bener. Methuke anak-anak Pandhawa. Neng cik man
Sampeyan tau nonton wayang napa mboten? Piye? Lah piye? Dek kapan Kurawa niku muncul anak Pandhawa kok menyang. Kapan man? Nek nonton dayange sinten, lakone napa, tanggapane pinten kula tak ngertos. Kurawa mesti kaya man. Mbok ge dipikir yen to. Lagi muncul anake pun kalah napa mulai muncul gerangane ya man. Kowe nek pancen ora lahir batin melu rombongan Kurawa kono mulya. Kono mulya bangane ngregon-ngregoni laguku. Kurawa ora nganggo durmagati ya ora apa-apa. Adapuanmu ki apa? Mulya kono mulya. Nyowe maya necu. Iki ya cah pekoke pun man. Korek gambar kucing derek wonten wingking man. Swatama Wonten dawuh. mara metu njaba enggal nabuh bendhe tandha budaling wadya, Ger. Nggih, ngestuaken Daud nyuwun pamit medal pasilan. Saweko siaka budalan poksur tambur yang gane samya ibarat Sarong mekonya ngongkong sesautan Umrika prajurit seni